Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulina wa ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alima wa ta'alima al-nafa'l fa'am dhakratu tadkiru al-ifadata bi-istifadah wal-hatsa ala tamasuki bi kitabillahi wa sunnati rasulina sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair bi wajhina wa mardati wa qalbi wa thawabi amni. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam as-sayyid Alawi ibn Sayyid Abbas al-Malik al-Hasani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi ulumi sa'iri salihin fi dharin amin fi kitabi Fathul Qalb al-Mujib ala tahdhib at-targhib wa at-tarhib ila anqal halaman 241 nggih. At-targhibu utawi iki iku nyeneng-nyeneng nyemangati memberi semangat fil iktaki ing dalam merdeka akan budak. Merdeka akan budak ini mboten gampil. Tiang sodakoh ini abot. Mergo karakter manusia ini seneng duwe. Suka uang. Sedekah uang 100 ribu berat. 200 ribu berat. 1 juta berat. 5 juta. 20 juta. 50 juta berat. Berat. Nah, budak ini budak niku mahal. Budak niku mahal. Sapi mawon, nggih sapi. Sapi mawon niku regane wonten sing 30 juta. Wonten sing 40 juta. Limosin niku wonten sing 50 juta. Budak niku manusia. Proses terjadinya budak niku ngeten, ada dua negara perang. Yang kalah niku dijadikan budak. Dijadikan budak-budak ini seperti pembantu tapi tidak digaji karena miliknya. Mak diparingi makan mawon, kalau diparingi kelambi, diparingi minum, mak ngoten mawon. Terus disuruh bekerja, mak diparingi makan tok. Berat, berat. Melarikan diri dosa. Tadese iki kudu nganut kali tuane niku. Kudu nganut. Nah, hidup menjadi budak niku berat. Terkekang betul sakit nopo-nopo. Makanya agama Islam niku mengajarkan kepada kita, mendorong kepada kita, nyemangati kita untuk memerdekakan budak. Untuk memerdekakan budak. Dan kita memerdekakan budak berarti budak ini ku bebas. Dia bisa kesana kemari bebas. Sudah tidak menjadi budak lagi, menjadi orang yang merdeka. Apabila kita bisa memerdekakan seorang budak, maka kita akan dimerdekakan dari siksa api neraka. Mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki. Tapi mahal, 50 juta. Tapi enak dimerdekakan dari api neraka. Bagi orang yang beriman, mungkin itu bukan hal yang berat. Oh, 50 juta, tapi saya dapat jaminan terbebas dari siksa neraka. Tapi ini kebetulan asal mentang-mentang mari memerdekakan budak terus enaknya dia melakukan dosa. Betul ansar tetap harus hati-hati. Fili taki indal merdeka akan budak wa fil ihsani lan ing dalem gawe bagus ilal mamluki marang budak kang dimiliki. Ya bisa budak bisa nopo sing sampean miliki niku sampean harus berbuat baik. Sampean gak ada kucing, ya harus berbuat baik kepada kucingnya sampean. Diparingi maem. Sampean gak ada manuk, diparingi maem, paringi. Ojo dikurungi gak dikai mangan, gak dikai mati. Kelaparan. Wonten seorang wanita niku masuk neraka gara-gara kucing. Kucingnya dikurung, gak dipakani sampai mati. Dakhalat imra'atun an-nar fi hirratin. Ana wong wedok mati mlebu neraka gara-gara kucing dikurungi mboten diparingi maem. Nggih wonten wong wedok mlebu swarga nggih gara-gara piambeke maringi ngombe dhateng anjing. Mlebu swarga wonten wong wedok mlebu swarga gara-gara mlebu gara-gara ngombeni anjing, bersedekah minuman terhadap anjing. Qala dawu sapa Allah Allah taala halim wa subhanallah. Allah berfirman
falaqtahama mongko ora ngelewati atau menempuh sapa wong al-aqobata ing dalan kang abot. Kebanyakan orang tidak mau menempuh jalan yang berat. Jalan yang berat ini kenapa maksudnya Allah ini? Jalan yang berat dalam ayat ini. Wama utawi apa? Adro iku meruhno apa ma kaing sira? Ma iku apa? Al-aqobatu utawi kang aran aqobah. Sampean ngerti, sampean tahu apa yang disebut aqobah di sini. Orang-orang itu lo enggak mau menempuh jalan yang berat. Sampean tahu apa yang dimaksud jalan yang berat itu? Fakurokobaten yaiku merdeka akan budak. Ya, bayangkan ya, kita kerja soro-soro, golek duit, pegel, ngeluh, ngeberat. Bareng oleh duit tambah tumbas budak. Regoni larang, 1 juta 70 juta. Bareng wis dituku. Duwe budak enak, kepengin dipijeti. Eh budakku pijetono aku. Eh budakku umbah-umbah, eh budakku nyapu-nyapu, eh budakku karek ngongkon enak. Dadake digenggen merdeka, merdeka do. Duwe ilang, budake ilang sembarang nglakoni dhewe berat. Berat. Tapi nek kita sakit ngelampai niki, kita akan dibebaskan dari api neraka. Surat Al-Baqarah. Wa an Abi Hurairah lan diriwayatkan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawusinten Abu Hurairah radhiyallahu anhu ing niki. Qala dawus apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jatuh. Qala dawusin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong barang siapa ataqo iku merdekake sapa man rokobatan ing budak barang siapa memerdekakan budak muslimatan kang Islam. Nek ana wong merdeka akan budak Islam ataqo mongko merdeka akan sapa Allahu Allah bi kulli udwin sebab saben-saben anggota bikuli udwin sebab saben-saben anggota minha saking rokobatan muslimatan. Allah nyelamatakan udwan ing anggota. Udwan ing anggota minu saking man aktako dimerdekakan minan nari saking neraka. Minan nari saking neraka. Barang siapa memerdekakan budak yang Islam, maka Allah memerdekakan setiap anggota tubuh dari orang yang memerdekakan itu dari api neraka. Disebabkan karena dia telah memerdekakan budak. Hatta bifarjihi sehingga kelawan kemaluane man aktako. Bahkan mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki kemaluannya juga kabeh sawake kabeh dibebaskan dari api neraka. Artinya masuk surga. Muttafaqun alaih utawi kila hadis muttafaqun iku disepakati alaih ngatasi kila hadis. Warawalan ngiruatakan ikan hadis sobat Tirmidhi, Imam Tirmidhi. Hadis ini
disepakati oleh Imam Bukhari Muslim, dan hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi. Wa qala lan dawasin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Dzarrin marang Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu radhiya muka-muka ngeridani sama Allah Allah anhu saking Abi Dzar Al-Ghifari. Rasulullah dawuh tentang Abu Dzar Al-Ghifari tentang budak. Hum utawi budak-budak. Hum utawi budak-budak. Hum utawi budak-budak. Ikhwanukum iku biro-biro dulur sira. Ikhwanukum iku biro-biro dulur sira. Wa khawalikum lan piro-piro nopo khawal paman siro ja'alan datusaken ja'alan datusakan hum ing budak-budak sapa Allahu Allah tahta aidikum ing dalem ngisore pira-pira tangan siro tata aidikum ing dalem ngisore piro-piro tangan siro atau kekuasaan siro. Budak-budak itu saudara-saudara kalian dan paman-paman kalian oleh Allah Subhanahu wa taala diamanatkan di bawah kekuasaan kalian. Faman mongko utawi sapane uang kana ono sapa akuhu dulur lanang iman tahta yadi iku ing dalem ngisore kekuasaane man fal yut im mongko becik aweh mangan sapa man hu ing akuhu maringi ma'am mimma saking perkara mimma saking perkara makanan yakulu kang mangan sapa man ing ma wal yulbis lan becik paring pakaian paring dodot dawa nganggo aken sapa man hu ing akahu mimma saking perkara yal basu kang nganggo sapa man ing ma barang siapa oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan amanat budak berupa saudara-saudaranya hendaknya ia memberikan makan apa yang sebagaimana yang ia makan dan memberikan pakaian sebagaimana apa yang ia pakai wala tukallifu lan ojo merdi-merdi sapa man dan janganlah memaksa-maksa sapa man hum ing budak-budak ikhwan hu ing ikhwan ma ing perkara yang yaglibu kang ngalahno apa ma yang libu kang banting memberatkan apa ma hum ing ikhwan dan janganlah kalian memaksa mereka melakukan pekerjaan-pekerjaan yang tidak mereka kuat yang mereka tidak kuat kok seumpama sampean mempekerjakan mereka terhadap pekerjaan yang berat sampean bantu budake ingin ngangkat kasur gak kuat sampean bantu njunjung bayang mboten kuat sampean bantu ngangkat beras mboten kuat sampean bantu
Fa'in kalaftumu mongko lamun merdi-merdi sira kabeh hum ing ikhwanakum, apabila kalian membebani mereka dengan perkara yang berat, fa'inu mongko bantu sira kabeh, fa'inu mongko bantu sira kabeh hum ing ikhwanakum. Agama Islam itu agama yang penuh dengan akhlak dan ketawaduan. Walaupun kita sebagai tuan, juragan, majikan, nek wonten budake kudune dibantu. Napa malih mboten budak, pembantu ya dibantu. Muttafaqun alaih. Utawi kila hadis muttafaqun iku disepakati alaih ing atus kila hadis. Min tariqil ma'ruri, saking jalur ma'rur Ibni Suwaidin, kan dadi putrane Suwaid. Baca. Enggak, baca. Bismillahirrahmanirrahim. At-targhibu utawi iki iku nyeneng-nyeneng fil iktaki ing dalem merdekakan budak, wa fil isani lan ing dalem gawe bagus ilal mamluki marang perkara kang dimiliki utawa budak kang dimiliki. Falak tahama mongko ora menempuh sapa wong al-aqobata ing dalan kang berat, wama utawi apa adraiku merun apa maka ing sira ma iku apa al-aqobatu utawi dalan kang berat, faku rokobatin iku merdeka akan budak. Wan Abi Rotalan dirotakan sangi Abu Rara radiyallahu anhu kala dawsa Abu Abu Rara kala dawsa Abu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sopani wong ataka iku merdeka akan sopaman rokobatan ing budak muslimatan kang Islam, ataka mongko merdeka akan sopa Allah Allah bikulli udwin sebab sopan-sopan anggota minna saking rokobah muslimah, minna saking kadase budak niku yang membuat perbudakan bukan agama Islam. Artinya napa? Hukum budak niku sebelumnya sudah ada. Sebelumnya sudah ada. Terus Islam datang menetapkan hal itu masih ada. Nggih. Berarti bukan Islam yang buat pertama kali.
agama-agama sebelumnya, aturan-aturan sebelumnya sudah ada. Setiap perang niku wonten mengakibatkan perbudakan. Tapi ketika Kanjeng Nabi menyampaikan agama Islam juga membenarkan adanya budak. Artinya masih ada dan diteruskan dalam Islam. Terus sekarang agama sekarang budak niku pun mboten enten. Apa yang membuat budak itu sudah tidak ada dan habis? Ya ini hadis Kanjeng Nabi sing niki. Sehingga saat niki pun mboten enten budak. Jadi budak itu habis dan tidak ada disebabkan dawuhe Kanjeng Nabi seperti ini. Sehingga orang berlomba-lomba ingin memerdekakan budak dengan harapan terbebas dari siksa neraka. Saat niki budak mboten enten. Alhamdulillah. Zaman tadi budak niku apot lho. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.